tang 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 marine bungo ding ding tak tak woi itu jangkrik jare kon bengok maksudnya dudu bengok ngono ya nyuk ngene lho aku po salah gak salah kamu gak pernah salah ya mas aja diplay apor nesu aku suwi-suwi pokor mana nesu lagi nyambung kok kowe mas maksudnya mas awakmu biasanya nak sepisan kan ora langsung to dadi ndak dipeleni mas apa wis lali rasane